Apa? Tak jedeki. Apa lho? Bis sapa sing marai lorane? Bis kecelakaan. Salah. Bis nyemplung sawah. Salah. Bis kejungkel. Salah. Lha apa? Bisane mong nyau. Wah! Bisane mong nyawa sing bisa ndampingi. Bisane mong Cici, ajine wong lanang saka apane ya, Ci ya? Ajine wong lanang ki yo saka nyambut gaene ya to. Heeh. Mergo jaman saiki iki gantenge ora dadi patokan. Sugih ora dadi ukuran, sarjana ora dadi jaminan. Sing penting pinter golek sandang pangan. Aku lila atau omah atau wong tua demi kowe dan supaya tetap mulia. Cici, menurutmu pendidikan karo cinta luwih penting Cici? Yo lebih penting pendidikan daripada cinta karena kita hidup membutuhkan masa depan bukan air mata. Aku wis ora gagas kata luka, wis cukup wingi ra pengen baleni. Cici, tak umpama kowe putus cinta lara ati ora sih? Putus cinta ki ora loro. Sing loro ki wis putus tapi isih cinta. Cok. Cerita wingi tak tetekno masa lalu, hatiku wis sayang, uripku wis seneng.